mon arep rumah tangga bebeneran Mimi Peri aja nganti Mimi Peri paling sayang Mimi Peri mangkat esuk Mimi Peri cangkeme mampu inungan Mimi Peri alesane diajak batur melekat Mama Peri Adam Nur sing duwe dan abang Adam Nur pegat bisa sampenan tentok talake Bapak Haji Wasidi bulan rima pokat wis tegang kudune Bapak Haji Wasidi balen maning Bapak Haji angger diwayu maning wong mangun jaya wong mangun jaya wong mangun jaya wong mangun jaya sing paling sayang Mama Dinda matur kesun serombongan Mama Resti halo kesuwun Kaji Wasidin Bapak Haji Wasidin Kaji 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 Wasidin Mimi Bawon Mimi Bawon Mimi Bawon Mimi Bawon Mimi Bawon kesuwun Nang Yan pek kaget Paiwan kita pengen kage balik boy perasaan blenak pikiran sing beli karu-karuan tekang umah wong wadone angkrak kengkrek kaya ronggeng selerek raine di plenong kaya dalang bleknong abrat tebret kaya rombongan dombret grijogan ning latar angger-angger wong lanang sing susah nok sebab bakasira goyang ku tembokku mah pada rempal kabeh saking apaan aku Wen wong wadon pertandane wong wadon pedaringan blimpang boro-boro harapan hemat boro-boro harapan medit bisa nabung bisa nyelengi wong wadon trabas wong wadon sing ora bisa ngrawati pekayaya model Railira cukup sampean ku ngomong kok si enak temen sampean teka-teka sewak ngarani wong wadon setrabas rong trabas sebumbas rong bumbas sampean yang jatahina pirang juta hah? Ning rasa ngilang-ilang nabai ning pekayane wong lanang membekaya jungkel malik awan bengi ndas kanggo sikil kanggo ndas pengen nyumponi pengen nyenengaken sira sinda dirabi enak wong kene gaweru yen kita ki banget solote menggawe kanggo nang bahagiakaken sira mung bae sirane saking simplin rima ning pekaya rezekine wong lanang solot lah sampean ku solot iya solot soten dudu ning mulai ari kuwen solot soten dudu ning menggawene ari kuwen tapi solot soten ning sanjane tenger bakal wong lanang ora balik-balik lagi demen ranggang sejen mulane wong makaring aku bae sampeanku aja dalan belok mau kedinginan sampeanku Kang sekudua kita sing arep sewot sekudua kita sing arep nafsu ari kuwen teka-teka sewot gila-gila akang pengen kanda karo sira kenapa duduk sira di bene rada pliki ngadepin tapi ya wis bagian lah cang diprovokaken
lolong mata munang-nang sakecap li bisa ngucap ning sapasut nitip diri. Nok opi minangkan kang ditembangi sareng nok iine kedik Adam nur saking Jakarta mane wong seduluran Kang Sukardi yang punya TS mat dewek aja lali Selawase. Aduh sareng mama ngulisi kedik mama Mila sarang adik nih kedik minangkan kang mirengaken aku ngedilan nama Wilona bos rental boy minangkan sing gue manuk balap dewek kajalok digawe lamun sarang aya denok Honda denok sing gue 925 sareng ngaulis bawa kedik saking tempel wetan cirine ke gawang bisa nih wong lanang balik teka-teka sewot berarti ada lantarane ana masalah langka wedang langka kopi tong boros sagajangan sing ngerti sugua kening wong lanang pujare sia nanggap boy baka wong rarasan ku awal-awalnya sing dirasani mawake dewek laki dewek tapi baka wis 40 kecap manakaken ngandakna ning ali ngandakna wong seje toli krungu sing ning dadi badane tukar kudu timbul kula jaluk nangga Kakang Bantarjati jujur memang tak akui kelawan diri nek isun endang wangi dinakien endang wangi beli betek dinakien endang wangi beli godok banyu gawe tebruk kanggo sampean karena apa bosen kula kumbuangi baka esuk-esuk tak masakakan tak bedekakan angger ora dipangan tungtungannya dibuang ber mubajir beli kuno pangananku toliga sampean kok kakang ya jareka singaran wong rumah tangga beli wajib mati bahkan wong rumah tangga iku wajib ganti nyen wis ora suka terima kari ngomong bae terang-terangan pegatenan apane sih modok-modok enak siraku kandae ayah toli kita manggur ke terang-terangan bakar wong lanang daripada disimpen ning ati dadi penyakit enak pantang wong rumah tangga singaran ngomong sepegat rong pegat ning laki mending sila pegat ning jodone lamun pegat ning rezekine pegat ning umure sapa sing kaniaya mangger wong tuanira dikena Bapak Iwan minangkane tuanul masreng Ibu Yana kedik Bapak minangkane majikan tua sampulali serang Kang Haji Jono wong Sukatani serang Bapak Cirustam Kang Haji Tohadi gandrung kapiluyu Dede Resti sampun lali sampean sekudune peka karo wong wadon kan bisane endang wangi sewot ning sampean karena ana lantarane ada lantarane yang rasa beli sampean kok sirada kurang tamangannya beli kurang tanyandang cukup hari kun sing dadi lantarannya apa kudu endang wangi sing mantak kanggo lantaran kelawan dirine endang wangi wong rumah tangga jaraka sandang sanding sandung ya
disandangi cukup endang sirah. wangiku plikara karo batur Pada karo wong sejen wadon sejene. disanding senajana sewaktu-waktu ya kesanding sun endang wangi tapi sing nomor 3 kini Kang Apa kuno? sandung kita nih pengen disandung kapan disandungnya beli disandung-sandung kok udah ngomong baik gila-gila wong lanang Pengen disandung. La ilaha illallah Muhammad Rasul. nyebut keding ya papa Tuntutan batin, tuntutan lahir. Nuntut singarane sandung kewajiban batin. Bener. ngerti orang sampean bener emang Kang paham. Lamun sirah ning prihal kun menuntut ning kewajiban. Masalah lahir sirah wis tak jumponi, wis tak cukupi. Tapi bakal masalah batin tentu sirah ngerasa anak ulah. nah Beli wale-wale wong lanang beli betan ning omah. Ora wale-wale wong lanang arang-arang balik ning omah. Nok wong lanang uluru rezeki. nok meli sing duwe epi salon dewek sareng kang ikin bontote bapak kaji sekretaris PNC bapak Roni sareng Mimi Esti bos SJ beras balap Kang Jarot nok Opi nok Iine gede Kakang Bantar Jati memang bener wis jadi kewajibannya sebagai kepala keluarga nyumponi ning segala kebutuhannya wong wadon tapi dadi weruh lawan sampean ku Kang sampean ku aja temen tinemenan maleti gajian sepira sih sampean dadi pejabat kok bayarannya pira sampean ku beli cukup kanggo mangan sedinane angguran gak sampean ku Ika tilikana tanah warisane endang wangi sing Kanjeng Rama lah sampean kok Warisan tanah iya singa ning sono keling bener warisannya Kanjeng Rama Gesanulu. iya sing diserahkan kelawan Ki Arya Seta lamun sewa pira semusime endi sewane aja-aja nih sampean tok ya sewane ayo endi ayo sewane ayo Ya bener. orang terang-terangan maning bae kuno Prasangka ku sira masing lesak-lesak bae ning wong lanang. ya toli Prasangka ku sira masing ora bagus ning wong lanang. Nok nawaka tentang prihal kun karena kun merupakan warisan sing nawaka antara Arya Seta kelawan sira bayar. Aku ngedilan sereng ama wilonai kedikang mirengakeun Kang Sukardi yang punya TS Mart dewek sereng Mamai Olis Mimi Mila sereng Aden Nyi aja lali bos kusen Mamai Alan bos rental boy sing duwe manuk balap sinyak Sendi dadi sampean beli kerasan apa nih sewan tanahku Wong ayu, wong gembleng, bagen jare wong Mangun Jaya senok kaya lemari 2 pintu kah? Enda jare wong kene. Tapi bakal ning matane laki, senok biang nok, awake kosinan bayi lencir. langsing ya Kang Enda jare wong sengit ke senok kaya komben enda. ya kayak komben Tapi bakal jare lakine senok sing demening senok. Senok wayune luar biasa kaya widadari, busu. ya.
Kita bapak kawis di alamku langsung bae gedublag. Bagen jare bapak tuan rumah ibu tuan rumah mama kuwu mimi kuwu senok kaya buntelan dorah apa endah. Buntelan apa cok? Kaya buntelan ukup. Tapi bakal jare kakang senok uyu-uyu. Kosinan cantik jelita. Ayah cantik sebenarnya. Ringit-ringit. Bisane kakang kunok rumah tangga kelawan sira senajan ora dipai keturunan ora dipai anak. Kakang rima ari prihal tentang keturunan pun merupakan salah sawijine titipan saking Gusti Allah. Nah, sekian makenen Kakang Bantarjati. Kula wis nrimakaken rumah tangga karo sampean. Jareng basane ning kekurangane kula wis nrimakaken. Sekian mah sampean kudu weruh. Zaman kian ku zamane zaman paku. Apa kudu? Bakat dunyane beli papak beli diaku. Wong luru pekaya wong luru dunyaku kangelan kakang. Barang sampean dunya wis katoning mata. Warisan sing wong tua disepelekaken dilalaworokaken. Ih kenaken kan Arya Seta kah? Dadi Arya Seta selawasakin sirauli warisan saking Rama Gesadulu niki durung pernah ngupai apa? Sewan. Durung kita kudurung kerasa nampani Kang Mas. Allah bokat Kakang Bantarjati bayonganan kun kudunyane sira. Dunya warisan sing wong tua. Ya kakang mah beli melu ku campur. Sebab apa weruh dewek kakang mah paling pantang gecepi duit. Sebab lamun wong lanang sepira desa wong lanang sepira bodone lamun gecepi duit pikiran yang alih. Yang bagian warisannya kula gayung kula ku dua laki. Jare kasih ngaran kepala rumah tangga ku wong lanang. Tak serahaken ning sampean. Ya sekian maka Kang dijaluk pertanggungjawabannya. Hak sira hak ya kita. Iya. Dunyane sira ya dunyane kita. Semenjak kita masih rumah tanggana jodoh. Apa? Arya Seta. Arya Seta. Enak mangan di dunyane wong tua dira, mangan di hak sira hak kita. Perlu dipai pelajaran namun bener-bener Arya Seta durung ngupai jaminan durung ngupai bayaran. Mulane semono Kakang Bantarjati rongokaken. Senajana sampean durung dipai mangan, durung dipai sono kelawan Endang Wangi demi nungtut hak Endang Wangi. Pira sewane per taune? Jaluken sampean. Widulaken ora hektar hektar. Iya. Ratusan hektar warisan saking Ramanda Prabu Gesanulun. Sira kinok bagian kayang kainen gaya cari wong sejen kinok awas. Iya. Bagian kayang kainen gak sira kuyang anakan ratu. Nah, anakan raja. Anakan raja kayak kayak kakang gitu. demen tumplak-plak itu. Lemu soten kian barang tua lagi cilik mah langsing kering. Jadi kakangnya kapan mengarya setane? Laka waktu Kang becik dinakin pisan kakang. Durung liren-liren acan. Wis bagian gampang. Oh ne mah kakangku pengen kelondingin nok bagian. Engko kelone bakal balik sing kana kelon lo sarep sewengi-wengi. Tadi orang dipai sangu-sangu acan. Tambah gila-gila. Tuntutan dingin duit pekaya kono kakang. Wong wadon wong rumah tangga ku lamunan ora asih ku dosa. Iya bener. Oh, ya kakangku bagian di sango di padu ambung. Ambung. Jaga tak beduk panas. Bedaknya gak wis meledrek nang keringet. Wis kok maning bae bakal balik sing kana lo suwarge. Acan rabire yang Sampean mah kita nek wis enek sih. Dia arep sing esuk kita mah bedakan iki setebok tak nggo kabeh. Abang-abang ijo-ijo. Kakang arepan nuntut hak kakang. Tinggal karya nok dia. Iya kakang. Kakang harapan mengsindang kasih nemoni I Arya Seta harapan jaluk pertanggung jawabannya. Sing hati-hati sampean aku. Gak antem bae pengen nih. Wes mangkat los. Cik, kayak kombin gambuk. Bangor kuno. Sayang bae dadi laki sampean ku gila-gila. Sekian memoyok. Bengen mapujare ning kelek bae ora ado-ado. Tak pikir maneh. Yang Kakang Bantarjati ku wonge tukmis. Beli kena deleng batuk klimis. Aja-aja mampir ning dalan-dalan. Kang, tak tiburi gini nang Endang Wangi.
sanesiden ku bajuna hidung sote ku calanana sanesina ku lucuna sanesina ku lucuna nining sote ku belana kokosan buah kokosan kokosan beaku bajing bapak majikan tua antosan adi antosan antosan nepi ka enjing aya denok bunda denok sutra bodas sulam hera di wiru wiru sisina mika welas mika heman hanjakal tekat tarima bapak Iwan Sureng Ibu Liana hanjakal tekat tarima Wah. Paget. Wah. Wawan ndak kita ku satuan alas. Di kamar di sopane ku rewel. Ya rewel yang sirane ngundang wawa. Karembong Rongaken deh, Pak. sutra palani sulamna adara-adaran katembongku asalami mual ikhlas bibilasan Salah. kebalik Apa sih? Masya Allah Oh dipai masak. Sedrume si anak beli. Masya Allah nasib nah betul kok kabaran temen urip sampunan iseng ngaulis bawa tempel wetane gede bunda neni dwi puji haruka sindue wiramada Allah Narji urip ning alam doyan apa sih nang Rian? Ning alam dunia, Wak. Ai urip kudu ning alam doyan Ya kan. duduk. Ari uripe kita sih uripe ning apa? Ning alam barja. Alam barja masira. kitiran ning dhuwur gunung wapacul ning dhuwuring gunung wapacul ning dhuwure gunung Tobat peraya Wak. Pra-pra-pra sira pecah. Suaranya sinden maksudnya mah enak Wak. Narji. Nun. Wangsalan gak pirang-pirang wangsalan. Apa sih Wak? Wangsalan ning dhuwur panggung Jawa Pacule ning apa kana? Ayo. ning dhuwur gunung Oh iya ning dhuwur gunung. Ya, enak iya, adem iya. Pak Enak adem soten lah menangin akeh. Ari konon. Baka wangsalan aja ning dhuwur gunung. Ning kene gak pirang-pirang wangsalan. Rongok kena Wak. Ayo nang. ayam hitam telurnya putih wapacul telurnya putih wapacul telurnya putih Iya bener. Bener-bener pada kira rongsa. Aduh, kok si peras suaranya sinden pulen. Mbok cemen kan Narji perane lebanti. Semono pulen nih Wak. Pulen kelamun wangsalane bener Narji. Ari konon apa sih salamane Wak? Ya masa dia ayam ireng telurnya putih. Terus? Wapacul telurnya putih. Ah, Ireng mah beli putih. iya ya Wak. Rongok kena mana Wak? Blereng. Sebel be. Kuning.
Ali-ali ilang matane wapacul ilang matane. Wes. Sawer gawa. Sawer patah Sawer bedah. gaya niki. Mamaku. Ditembangi bae ga, ora sawer-sawer. Nang aja maning di duit deh. Iya. Duit kekaruan dipengen. Nang apa sih dengan Wak? Ya sengit gue wangsalan lah kepedane. Loh, semono enake sampean ku ya kurang sepira sinden ku nganan. Enak leban ye. Mamaku mau 500 disembangi gua. Mono ditembangi malah sewot. Ya mung wangsalane sing bener. Sok tembangane sing bener. Dihormati mamaku. Pacul sing bakal ngibing. Ciriwan cibaca diri. Ayah denok bunda denok sing wes 925. Sereng ngaulis boy gedik minangkane. Wow. Wong kempel wetan sing mirengaken. Bapak Iwan sereng Ibu Yanae paminangkane tuan rumah sereng Bapak Up majikan tuae gede kang Kadijono sukatane Bapak Giruskan kang Toadi Awas! kapiluyu sing Lep. Au. Enak pisan kendangane Arya Soma. Narji, Apa maneh? bakal wong enak kendang mana kendangnya sing ramean. Heeh. Icikane sing bener sindene kokon ngereng-ngereng. Semana bener ya mau ka? Bagian bener bagian belega sing dihormati sing dihajat. Ayo. Ayo Arya sama. boleh sabab pawon wapacul ngeleni jero pawon nok opi sereng noki ini gede ada Nur Jakarta aja lali Kang Sukardi ya dadi sing duwe TS Mardewek sereng mamai onse gedik mamai Wes, gila-gila. serengang dede gedik aku adilan sama Winona bos rental boy deh. Sengit. Sampean mah lagi solot-solote kokon mandek. Ora bae Narji. Teka-teka ngumpangi. Siapa sing dinapsu? Semono enake wangsalane, ali-ali Wangsalane. ilang matane, Nah, terus wapacul ya. ilang matane. Oh, Terus Masa? mau apa boleh-boleh sabab pawon wapacul ngeleleng ning jero pawon. Ya, bisa kabeh. Ya enak, beli wa anget. Enak-enak lebandine Narji. Wangsalanku segudang wangsalan. Mangsa ayam ireng telurnya putih. Iya, Wapacul telurnya putih. ya salah monone mah. Oh ya belega. Ya iya, ri wapacul mah telurnya kuning. Lah. Solo anak sing ning jero. Ngeli-ngeli. Wong bener kan digeguyu ya, Wak. Ali-ali ilang matan. Bener ringanan. Wapacul ilang matan. Ah, Masa mata nereange ditaruh ngendi? iya ya urupan karo mata kucing. Bakal wangsalan sing bener Narji. Priwen cang. Sering rongokaken gamelan. Bisa ta Sering sampe? rongokaken sandiwara. Iya. Siji sing bener. Ayo ngapain cang? Contoh, Contohnya. pengen baru Ya. rongokaken iki anu kesinden kaji Ah, siapa yo? Marni. Iya, Marini. Iya Marni nih. Iya. Lele tidur lele. Iya. 9